Semar Mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa ya maksudnya? Mangku Sang Hyang Rembulan. Wah, krunguku kok Mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ah iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bangga. Bangga kok bangga. Bangga. Dene aku minangka dadi pangareping Desa Karangkadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ning Karangkadempel. Tak jaluk kanthi banget apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budaya lan wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik. Aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine. Ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup kanggo njaga sing wis diparingake dening pamarentah. Pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata. Kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karangkadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngomongake wisata ingkang dumadi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karangkadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karangkadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit. Tas sepatu kok setapu. Lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang. Lah kuwi eneng pundhake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karangkadempel. Aja diya-dinya, aja padha regejegan, tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine. Ning akhir-akhir iki wah Semar iki omong ora nganggo basa sastra barang. Sastra sapa? Saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastronan. Sing baku kawula iki ngerti, penonton iki paham. Oh nggih. Akhir-akhir iki kok wisatawan, Warataya. Wisatawan kok. Para-para sing padha rawuh ning Karangkadempel kok katon suda. Iki jane eneng apa? Nolo Gareng Petruk Bagong kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa? Eneng masalah apa? Mara gage matura. Kene aku matur Bagongku kena imbase lho, Pak. Mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong. Ning nek bapak kersane aku matur, ya ora apa-apa aku tak matur. Ah, piye? Mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono ki akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggula wentahing para kawula mbudidaya mujudake ketrampilan tangan kayata lan liya-liyane padha karo kene. Ning kono-kono ki pendak-pendak ana puluhan para
warga saka mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa iki mesti padha diparingi dhuwit. Ngono lho. Dadi padha betah tekan kono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ana uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak to, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha nggawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa. Ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi janjane dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik, Mir. Mau ayah kok saiki, Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik sopir bis sing nggawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono, ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparo sanak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tandane lho. Rejeki iki nek malak sudane cepet Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rejeki kuwi ora malak, diratake karo tangga teparo, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nampa rejeki kuwi. Wo, arep ming entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan. Pilih ndi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun. Marsinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha ta? Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Le ndodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawiji tunggalan ki apa wae wis to, Gong. Sing bagot sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri. Aja malak. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kowe entuk rejeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh ya, Tru. Ah iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Syukur nek wis ana siji sing diudari, angka loro bab budaya. Bab budaya kuwi ya kudu dijaga. Merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya diniya. Gareng wingi wis gelem jathil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jathilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jathilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jathilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana, pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus, wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe. Lincak, blangkon, surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik,
iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput ning nggon apa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, diisi tu langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang, kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu ki ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit aku. Mulane saiki kok sing teko latihan jatian kok kurang siji iki bol gareng iki to. Kowe iki ape lho reng dadi celeng? Celeng matamu iki ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijek-bijek merga sikile pincang. Nan, trampil lemu joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kowe iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Akarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa, sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, Reng. Waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya. Ya, Tru? Ngono lho, bener. Bagong ki arep wong kucluk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to, ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ogreh-ogreh. Lah, nek wis kowe eling saiki aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun meneh. Sengit ta anggere titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale iki cukup. Sik to, Kong. Kose. Kose. Aja nesan susih. Kuwi kok njur titik-titik bangun, titik-titik bangun. Ah, jan wis ngati moh iki karepe piye to ya? Ngati moh sapa? Pokoke bakule tas pojokan kaya wong mblegentong dhewe pancen. Wanto. Ha iya. Titik-titik bangun. Heeh. Semari nganti kesel aku iki mbaya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Mergo mung bongan bangun. Ngladeni para penonton ki kudu beda. Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek yo ngene lho, Kong, malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Mbangun Desa, ngono kuwi terus cok jejerke beda, ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Ngomong karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Kyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresna ora. Ha iya. Kabeh ki manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iki ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni iki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ning Manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah.
Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya? Yo. Apa si Wanto ae dicor? Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aja. Lidike ra jamak-jamak. Kosi iki. Bangunku kuwi ya ming sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wewujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayuta. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan. Desa loro dadi desa selu dadi sak kecamatan dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngapa ora? Ayo mbantu Bapak, kowe wedi reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karangadembel, setengah rit kaya ngomahmu. Nggo apa? Guru ki kowe. Ya, karaku kok sia-sia ki ngapa tegang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Dan tenan kowe iki. Ngene kat suwe-suwe. Ha wis ben ora apa-apa. Ha iya. Asem ana gareng iki. Wah, remuk awake karemu. Ya wis ben wong iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane, jaket kok ukuran U. Apa kok jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karangkadembel kene iki ora ketamung sedhela, ketunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Ndarawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rana sapa? Waduh, aku nek tekan ngado-ado ki awakku dadaku sesek e, Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu e, Pak. Gejala bisu kok iso omong iki, gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku kok ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma, loro ya kuwi Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi gawanen supaya prapta ning Karangkadembel, lenggah sawetara ning Karangkadembel. Nek 3 kuwi iso rawuh ning Karangkadembel, pambangunan desa iki bakal rancak Nalagareng. Duduk. Tak kira kawula Karangkadembel, tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa. Padha rawuh tekan kene Nalagareng. Waduh. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Garukaca, Ndara Antarjatra padha rawuh mrene. Wagong lho. Ki loro rasa tresnani Ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep dhewe ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kowe. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu grana nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kuwi ora. Ku krungu, Gong. Krungu ora apa-apa. Wilujeng Den, Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wong. Nggih, kula tampi.
Aku ngaturke bekti katur ya, Kek. Nggih kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Gareng slamet. Pangestunipun Ndara Wilujeng. Slamet Kle, Dekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, nula garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nula garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara bisa ngeni bekti kula nggih, Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya terus tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Gatotkaca ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe, Gong. Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem terus. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumantamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modo-modo ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar. Dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwanayantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ha iya rembulan kok Dek Wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Gombala nglumpuke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwanayantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biyantu karo Siwanayantaka wae. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petruk. Lah nggih. Monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwanayantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanayantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa kok rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasé dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru.
Ha wong aku ya urung muni ora sago kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep ngongkon aku nanti, Pak. Sendika Jawa, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, asem e. Ora kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke. Aja gong. Ora kompak karo bapakne arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat, aku nyeng golek syarate supaya kaleksanan pambangunaning desa Siwanayantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Klimasada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku kowe ning Ndarawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa ku ajiare kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndarawati, Aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumak cilik. Aku ki ra wedi, aku sapa-sapa ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Tru. Rungake. Wah, metrentreng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine mung karo Suwanto. Agamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemuda Pandhawa. Sapa? Kakang Garaja karo Abimanyu. Oh, Kakang Garaja karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Nganggone suwan ning negara Ngamarta. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok. Lah terus sing ning Mandura, Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Tru. Nek nganti kosowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kana sing melu. Aku lu sikilku asam urat kok. Garang wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mandraya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saora-orane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara.